Antri yo. Antri. Antri, mari ini. Basaken anu Pak Man, kresek ageng Pak Man. Sediaken kresek ageng kali. Kali nggih sing abang niku lho Pak Man. Pangan dhewe kok. Bojone nek dipun kesoro. Iya wis. Iki pe mama do. Nggih. Oke, saya setunggal mboten telur. Tumbas gas. Ambles, tak petek-petek kok gak kena, darun gak ambles. Nggih.